Halo Mas, aku wis nok ngalas iki Mas. COD ngalas ngene jan sekrek. Sido mbok kirim ta ora iki? Malah kaya COD apa iki? Udah ngalas sih penipuan apa sih Mas? Rek, oke ya. Neng, ngenteni COD aja. Bilang ngalas. Apa kene-kene, Cok? COD lo, COD. COD apa nih? COD HP. Walah COD candi kuburan ya deh, pangan demit ya malah. Ora le, kita HP temenan le, kita review nih, pembeli nih. Wah siapa sih tukang kurir? Kau Facebook ya kok? Wah telepon aja, telepon, tak telepon jadi dilongkar. Kau kau dengar? Ya salu lu. Lu kimcil, lu iya dong lah, kene lah. Ada. Apa rak mutu blas. Ya anggrek. Lem laler iki. Lah kok ana laler kowe? Apane? Wah. Ra beres iki. Wah. Ya anggrek tenan. Mulane murah. Rp150 oleh lem laler iki. Lem sing aku liyae iki. Ye, jamaah iki kan wae iki. Baik to maneh. Penipuan iki. Wis ra gathok. Preya unek. Ini gini, COD transfer sih. Biasanya aku tuh posting ono postingan no HP, apa no Facebook, kayak flash. Ini wah penipu. Agak toh ini. Betul pak Ibu ya? Betul pak gini ya? Betul pak Ibu tau ya? Pak Ibu kalian kan? Eh, kayu kok. Kelem. Oh, betul. Kesian lah, kenal lah. Kalau tak dilem cangar-cangar, dong.